Cek, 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 cek. Cek, cek. Lah orang-orang wis do mesem guyu niku atiku bungah kaya ndaya walah walah walah. Piyayi kene walah nduk ayu-ayu kabeh yo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng siang menjelang sore para pamirsa khususnya Bapak ingkang hamengku gati sak keluarga juga mempelai pengantin. Wow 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 wow. Nah. Wayu ambek ganteng. Iki ngantene iki. Aduh, aku besok nek gede ya ayu kaya mbak iku yo. Alah. Tak dongakno. Ku nak wis modot. Tak dongakno nggih Mbak nggih Mas nggih. Muga-muga dadi temanten sing sakinah, mawaddah, warahmah nggih. Rukun pindho mimilan mintuna. Semono bapak ikan hambaku gati ibu nggih. Ibu walah ibu yo cantik yo jebule. Mugi-mugi sehat walafiat Bu nggih. Diparingi rezeki ingkang melimpah ruah. Ayo kowe ora ngomong rene kowe beke kok iso kok gedeng aku. Laku adek kaya kuntel ngene biasane pelaku mbok juwentekno bokong. Biasane mlaku. Iku ra nek pas pegel. Iku wis pegel. Iya. Lah, Cah Ayu iki nek mlaku ya sing apik ngono, Dek. Sik apa tek nganggo teot-teot suarane dikasih dhewe nak aku. Ngono. Abene mak teot-teot iki ngempet apa? Aku iki curiga rene to rene. Curiga. Urung perkenalan apa tak tutup nongko sik aku curiga tak empet ae. Kok alus kabeh lho. Saiki cah piye? Kok alus blunus iki ndak diparakno mengguri ngene ta. Ngaleni karo rapian iki lho. Ya Allah, rayak dipet kene aja. Salam jumpa dari artis-artisnya. Terima Manggala Bapak Ibu nggih. Kami saking Turi Rejo, koordinatornya dari Mas Penceng. Iya. Alah artis age mbuh ngene ayu-ayu. Ayu aku sing kaya asu dhewe. Ya ora cah, kowe malah ora umum kowe malah kaya bothokan kok ayune. Bothokan iku apa, Mbak? Bothokane ku ya kalau isine sing inuk-inuk lah sora dipangan esuk awan sore ku inuke Mbah. Bothok isine urang. Iya. Enak. Kakas iso ya Allah, ya Allah iki janjane jenengmu sapa perkenalan piyayi kene aku dhewe yo urung kenal karo awakmu ngono lho ya. Masa urung ana sing kenal amben aku wong kene iki? Nek menawa ana sing ora kenal, maksudnya nek wong kene mungkin kenal lah nek arti apa jenenge tamu-tamu dari luar kan belum kenal diperkenalkan. Nggih. Nami kula Cika Maya Aprilia Kusdayanti gadis bunga bintang Tubagus Miss Mince Andrianto. Badok apa jenenge kok dawane ra karo-karuan. Iki bangkune jeneng apa njajal kok? Kowe kok jenengem kaya onta dawu? Sepur. Iya kaya sepur sayang ya. Lah lagi wis pirang sasi no? Sasi. Ya ampun. Mari ditingkepi mau. Bar ditingkepi iki Mang. Tingkepan langsung ditanggap moro rene. Nanggap pedhok iki lho Jo. Murah meriah. Jos ya. Heeh, Apa iki jenenge? Trimanggala. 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 Bose ndi? Wis kono. Menawa aku sesuk dijog meneh ngono. Nemoni Mas Penceng. Bose ku nek dijog terus. Iya, bareng panglipur ya sayang ya. Ayo kamu dulu. Halah, ditene anggere sing tak cal apa iku. Iso nyanyi kok malah wong kene kabur kabeh. Aku kok melok ngene-ngene ya ampun. Wis cantik-cantik iki lho. Sing ndi sik? Kowe milih ana. Kabeh kok. Ayo kabeh. Sing bener Sing arep. Iya, jeng sekar sini sayang. Halah. Iya Mbak. Ayo ditanjakne. Iki mau wis dikawiti Ibu Karanggana. Lelagone apa mang judule cah? Oh, alah.
Sindene ribet nyeneni panjake kudu cuklek sirahe. Sumuken niku, Mbak. Ayo diaturi apa sayang? Terkhusus buat Mbak nganten Mas nganteni ya diaturi apa? Mas. Lilo Mas, sumangga Kang Mas katuran lilo dari Jeng Sekar. Konjuk dhumateng para pamirsa. Wow. Iya iya iya. Masih bersama dengan Tripan Budaya. Aku wis ora kene
Kene. Jungkiran walik. Jungkiran walik. DP 200 kok jungkiran walik ping 5 jare. Walah jis pokoke. Wis meroi kok. Keguguran ya wis dina iki aku. Keguguran ya wis jare Mas. Kaya kon jungkir walik ping 5. Ya ampun, ya ampun. Tare sis. Sik. Iki apa ribut apa ndang ndi no kene. Aduh, jaja. Ya. Kenapa ta, Bu? Kok geger dhewe iki. Sampe ki melu munggah ya diunggahno sisan ya, Mbok. Tak unggahno tak kerek. No, jere no. Oke, ayo pilih lagi artis yang selanjutnya sayang. Siapa sing ngendi? Ayo ya langsung saja capcus kita panggil artisku yang paling cantik bahena lambene umbruk. Iya yang mana adalah ada ayo iya. Ben semua apa jantungnya lah ya Dok ya. Ben Ika Samantha aku pengen jeblek. Aduh. Biasa banci kopok yang ini iki. Banci kopok. Kiki lapo. Ono mik lapo njupuk mik ning kono. Mik ora kanggo ta piye? Ki bingung goleki mikem. Mik ora kanggo ta piye? Wong nggawa mik ning kene ora dienggo. Mik ora ono fungsine nak iki. Iku busuk Nduk, ora metu suarane. Disendet Bu mangoleh noto sawan utuh ning kono awaraku ya Allah Justri nanti kepoyong barang tak tadoni. Golek Raffiah ra nemokno ya, Mbak. Yusri. Yusri sawerane ndi jarene? Piye ndek jalanan iki? Iya. Ngerti wong edan ya. Awak dhewe nek ra dire wong edan ngene ra barbar utange ra lunas-lunas. Ayo saya ya diaturi apa Cahayu? Pupus sing nelongso. Pupus sing nelongso. Yuk capcus yuk Kang Mas bareng jeung Ika Samantha ada pupus sing nelongso. Tasnya digoyang sinarkan kalian. Bri Manggala way away. Wow.
Pengairan. Iya. Oh ngono to. Iya haus ya Allah, haus. Iki mang denger ora nggawa galon. Aja. Pengairan ngono arti iso golek banyu dhewe, ora kajen kowe kok sok. Banyu. Lah ra ngono ta ya. Sing halus sing halus. Banyu payah. Iya ampun. Waduh. Aku wedi nek kuwate nek ceblok dor, bledos kowe. Lah ya lah. Heeh, sakake kuku nek guguran tenan. Lagi bar dipitoni di mau kok ya. Bar dipitoni Bu jabang bayi, kebok Bu sing do meteng kebok Bu. Ya ampun nek do Amit-amit jabang bayi, anakku aja koyo banci. Ora, ini hanya anu ya, apa jenenge nek ngarani ngono kuwi lho. Nggo golek dhuwit tok kae. Suarane koyo buta tibake. Wong iki buta nang bengi, dina mangkal. Ngono, nek buta nek bengi. Ya langsung saja ya lagi artisnya yang paling cantik sing blonok bunder ser. Aku nang. Iya. Bojo loro Mas. Aduh, bojo songo Mas jare Mas. Dan dibeketi bojone nek bojo dek songo. Bendina bojoku aki. Iya. Bendina ngebono lanangan. Ya masyaallah. Bojoku takon diobrak ngono ora diobrak-obrak karo petinggi kok. Nanti diobrak-obrak. Pengen diobrak ngono lho karo RT Dere. Diumbarno lah ngobrak kok wong edan apa ngono paling kok ya. Ayo sayang. Ya. Lagu selanjutnya ada bojo loro bareng Zeng Maya. Yo, bojo dumateng para pamiyan saya badhe kersane telah baru semua bertemu aten kita dari Iya. Tuyul. Iki dua tuyul. Kita mulai deh.
bosan dik ning ati. Iso nyanyi nanti kok nyanyi kok ya. Ora apa-apa ajar kendel lho ya ajar vokal kok ya. Oh wis cantik ngene ra gelem nyanyi ora digeragali sing digawe kowe. Gai. Heh? Gai. Malah mbok unggahi. Ya Allah sing digawe diunggahi Maya. Ya ampun. Masa ngaten tok sing nyawer. Lah sing digawe kok ora gelem Sing nyawer. dek urung. Urung. Ancen age ditata kira-kira apa nyawer sak bongkok. Oh iya wis, tak antenane. Lah iya. Soale ana sing WA aku, tenang ae kok tak sawer kok. Heeh, lho ya, iki wis ngarep moro tak iya to. Iya. Aduh sayang. Ketok iki wis njowo saweran iki lho. Oh, HP. Tak disawer HP monggo. Tidak menampik. Jenis saweran berupa apapun ya. Tidak menolak. Iya. Iya ya. Dilanjut niki. Sampun Lanjut. apa malih, Bu? Iki Maya kapongono nang kene lho ya. Iki dintekno nyanyi-nyanyi nganggur apa pripun iki? Dilajengake. Yo, tampilkan lagi artisku. Iya. Iya, yang mana ya? Sing endi ya? Sing semok-semok ngono lho. Ayo Deva, ayo Deva. Lah yo manise kaya ngene kok ya. Besok nek gedhe kowe kaya iku. Kowe marai urung tukul irung apa? Tenan yakin lho lah dijejerake kaya artis-artis dari India cahaya iki dari Cina. Nek guyu ilang ngene ditinggal detik kancane ra. Iya. Kandane. Iya kandane ya iki malah kok umat ra kowe kok. Perawan. Nek nyekeli mik perawan ngene. Padakno kan nek nyekel bis. Perawan nek nyekel ngene, beda nek ayo, saya diaturi apa? Diaturi denok. Denok, ayo denok. Denok Maya. Pengairane cah iki suwe-suwe blendingen ae. Ayo semoga Kak Mas katuran denok. Durasi Mas nggih. Yo. Capcus barang ngejek apa? Ada denok. Sinar dengan kalian Dri Manggolo. Wow. Sayang
Ora kelas. Iya, iki wis ya nduk ya. Dicukupi semene bayang nggone dedolanan ya nduk ya. Momongane mengko selak rawuh, malah mengko padha ketukanan kabeh. Lah ning ambune kok urung ana blas. Dicepakno palungguhane. Ayo, cepakno palunggane kek diebesi engko ayo.